Ora ana kaya
Katur dumateng warga agung masyarakat Desa Grimbi, Kecamatan Bareng, Kabupaten Jombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'd. Katuraken sugeng rawuh katur dumateng para warga masyarakat Grimbi sedaya ingkang dalu menika nderek hangestreni tasyakuran peresmian gudang cengkeh baru CV Putra Niaga Bersinar ingkang dipun pandheganing dening Bapak Suyitno Slamet dalah Ibu Siti Suliana. Mugi sak bibaripun ngawontenaken tasyakuran ing dalu menika gudang baru ing dalu menika tansah pinanggih karaharjan keselamatan ugi tinebena saking rumbeda. Ing dalu menika ugi kula sak kadang kupalaning budaya ingkang paring asma Mayangkara Campur Sari Kediri dipun pandhegani dening Niken Salindri saged asung panglipur dumateng sedaya warga masyarakat Grimbi. Pramila katur dumateng panjenengan Bapak Ibu para rawuh ugi warga agung masyarakat Grimbi bareng Jombang sedayanipun. Monggo sesarengan amirsani Mayangkara Campur Sari Kediri Niken Salindri.
Apa anu nyawang niken terus ngowoh ngene ruwacane. Nggih, niki uga wonten himbauan saking tim keamanan bilih sedaya warga masyarakat Ngrimbi ingkang dalu menika sami rawuh sing ngadeg-ngadeg do dijaga kabeh HP-ne. Mergo iki mau wis ana beberapa HP sing ilang. Niki hati-hati tolong katur warga masyarakat Ngrimbi sing dalu menika rawuh. Hati-hati HP-ne dijaga, dompete dilebokno. Ya toh, wis pokoke dilebokno tas kabeh ben ra ilang. No. Sing wingking nika monggo pinarak mawon. Ben ketok sing mburi kono ben ketok. Ayune niken kaya ngopo. Nggih. Ugi mangke dalu tasih ada beberapa bintang artis yang bakalan menghibur Anda semuanya seluruh warga masyarakat Ngrimbi. Wonten ing adicara peresmian gudang baru PCV Putra Niaga bersama. Kali ini tasih sesarengan CM Music wonten salah setunggaling waranggone ingkang badhe ngaturaken tetembangan Avi Anisha Samborsari Mayangkara Niken Salidri.
luar biasa awak dhewe tansah mujekne rasa syukur ingkang tanpa pepindhan iso rawuh maringi panglipur warga masyarakat Ngerimbi. Iya bareng Jombang. Bareng Jombang. Kene iki apa sik gunung Mas? Gunung. Gunung bar iki rono neh Wonosalam. Oh, iya. Akeh durene dadi kene. Sesuk ana pesta duren kok. Pesta duren. Iya, kowe ta. Saiki gak enek durene. Enek. Nek kene durene anu Pak Yit lho. MC ini dalam rangka apa? Dalam rangka peresmian gudang baru. Oh, ini yang diresmikan. Wow. Ya, kuwi ning kene. Gudang apa Mas Gandul? Gudang cengkeh. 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 Buat cengkeh itu buat apa itu? Buat rokok. Oh, buat rokok. Oh, gitu. Aja pikirane. Buat obong-obong congor ya. Ya itu rumansane kok aja sampai pikirane gede. Hebat sekali Mas Gandul. Jan gedunge megah sekali. Wis kaya ngene ora mung siji iki ning kono ya enek. Wah, kira gedunge. Gen rias macak kae mau. Bayah Jan. Iya termasuk ngene Pak Yit. Kuno mang. Iya to. Bayah Jan panganan wis cemepak ning kono Mas. Enek reno-reno. Enek reno-reno. Lah ya Jan kuwi. hebat sekali. Wis pokoke bengi iki luar biasa Luar Pak biasa. Tasyakurane. Anak Afi Anissa iki mau setunggal kembang ingkang sampun diaturaken sesarengan campur sari Mayangkara uga CM Musi. CM Musi. Saiki ana neh. Anek neh. Salah setunggaling waranggana ingkang badhe ngaturaken tetembangan sadurunge engko bintang tamune ditanjakne. Iki waranggana iki sik prawan iki. Prawan titir sik plastikan. Prawan kabeh yo. Plastikan segele rada rusak. Segele nyek amen ya. Ana heeh, genduk Cahayu. Ada Putri Lope. Campur sari Mayangkara Niken Salidri CM Musi. Terima kasih banyak Mas Gandul. Sampai besar ya
ambekan Nes. Oh iya, oleh ono. Ingkang sampun ngaturaken setunggal tembang katur sedaya warga masyarakat Grimbi ingkang dalu menika sami rawuh. Tepuk tangannya mana? Ben ketok nek nyawang rene ngono lho ben memperhatikan. Dan juga kembali himbauan dari Bapak tim keamanan niki katur sedaya warga ingkang sami rawuh dalu menika monggo dijogo dhewe-dhewe barang bawaannya kaya to dompet, HP, tas dan lain sebagainya iki disimpen dhewe-dhewe dicekeli sing rapet mergo wis akeh sing kelangan. Ngono kuwi. Niki katur warga masyarakat Grimbi ingkang dalu menika rawuh sing kene iki do ngenteni sapa jajalan. Padha ngenteni sinten? Niken. Wah, ora kompak kok Ora kompak ya ora tak tokne mergo iki engko bengi ana Lintang Kairo, uga ana Kang Mas Valden ingkang badhe ngaturaken tetembangan asung panglipur katur sedaya warga masyarakat Grimbi ing dalu menika. Tasih sesarengan CM Music Production wonten salah setunggaling waranggana malengke badhe ngaturaken tetembangan wonten Kiki Kang Risma campur sari bayar kan. Selamat malam Jombang. Assalamualaikum. Sumripe tangen ratri tansah ngenteni setyon rajang telenge ati angen-angen tumlawong suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu doyayi wong bagus ake nyadar
sesarengan campur sari Mayangkara ingkang dalu menika mijil saking Kitha Kediri dipun pandhegani dening Dimas Niken Salindri. Pramila katur dumateng warga agung masyarakat Ngrimbi sedaya sampun kesesa kundur rumiyin amargi di malam hari ini bertabur bintang. Kalau wau sampun wonten Mama Lela dan kali ini campur sari Mayangkara juga ada Niken Salindri, ada Valden dan Lintang Kairo. Setelah tadi sampun wonten Kiki Karisma ingkang ngaturaken tetembangan sameneika tasih sesarengan CM Music Production. Wonten Rinvi Amanda campur sari Mayangkara. Selamat malam Mas Gandong. Sugeng dalu no. Nggih, ngaturaken selamat malam nggih. Kagem warga Ngrimbi.
masih dalam rangka tasyakuran peresmian gudang baru Putra Niaga bersama. Di malam hari ini spesial sekali ugi ngrawuhke campursari Mayangkara ingkang mijil saking kita Kediri dipun pandegani dening Dimas Niken Salindri. Pramila katur para warga ugi para rawuh warga agung masyarakat Desa Ngrimbi sedayanipun sing rawuh wonten mriki monggo dijaga dhewe-dhewe sesuai himbauan dari Bapak tim keamanan, diimbau dhewe-dhewe barang-barange dijaga ben ora enek kelangan maneh. Setelah tadi wonten Renvi Ananda ingkang sampun ngaturaken tetembangan, untuk kali ini kembali bareng CM Music Production. Wonten salah setunggaling warangono ingkang kodang kawentar Dimas Lintang Kairo campursari Mayangkara. Sang dewi katon ngelang-langi
gandul. Oh, duduk glundong ya? Lah mau krungu aku glundong lho. Wah, Mas. ya kupingmu iki rada rusak romansaku kowe. Iki mau Bambang ra iso dadi aku sing. Alah, jadi tambal. Heeh, ora Tukang teko. tambal. Nitizen ben ra teko. Alah ngono Mas. Ya, iki Nih, no. gimana kabarnya Mas Gandul? Alhamdulillahirabbil alamin tansah sehat iki bengi iki wis luar biasa. Pokoknya selalu semangat ya Mas Gandul. Semangat no cedak omahku kene. Cedak? Iya no. Pirang kilo? Kalah 5 menit kok nggen aku. Oh alah, kayak samir ya berarti. Iki ya ngono, lagu iku mau diaturne Oh, nggih. katur panjenengan Bapak Sunar. Khusus kagem Heeh. Bapak Haji Sunar. Bapak Haji Menika Sunar. sugeng dalu Bapak Haji Sunar. Ya, Nggih. dalah Bapak Alhamdulillah. Suyitno. Sinten? Wong loro sing nyuwun iki mau, dalah Bapak Oh Suyitno. nggih. Dalam Bapak Suyitno sugeng dalu Bapak Suyitno sugeng pinarak lenggah Wah, Bapak. ancene ya sing duwe gawe kok Lah, sing nggih toh. sing duwe kajat arep gak pinarak piye ora masane. Nggih, Heeh. alhamdulillah Ya. saged marak sawan dateng Ngrimbi bareng Rimbi Jombang. bareng Jombang. Jombang. Jombang, Jombang no. ya Allah Mas. Ya. Alhamdulillah. Penontonnya banyak sekali ya Wes Mas. luar biasa iki dereng Disapa? Heeh. Jenengan sampun. Lho, wes aku ket. Halo, selamat malam semuanya. Semuanya lagi nunggu Mbak Niken loh Mas Gandul. Iki sampai ngantuk-ngantuk. Lho, Ya ampun, adiknya sampai tidur-tidur Mas. Lho iki engko nek niken jumeneng wis langsung melek kabeh. Melek kabeh, semangat semuanya. Mulai. Oh, boleh. Ngono to Mas. Ya ora ning ngono kok. Iki dalam rangka Tasyakuran. Tasyakuran Iki peresmian gudang baru. peresmian gudang baru. Menika CV gudangnya. CV Putra Niaga Berseri. Ayo apa? Putra Enggak Niaga lek salah bayaranmu dipotong tenan lho Mas. CV Berseri. Alah ngomong ora teteh lho jenengan iki Mas. Ya wes kuwi mau. Putra Niaga Berseri. Putra Niaga Berseri. Nggih Pak Yit nggih, leres nggih. Salah. Bersama. Bersinar loh Mas, Lah, iya. jenengan ki pripun to? Setelah berseri kan juga harus bersinar. Oh, ngono. Iya no. Kudune ngono kuwi. Ya, iki didongakne. Ya, Katur Bapak didoakan Suyitno. semoga peresmian Gudang gudang baru. barunya Oh. semoga semakin sukses, Amin. semakin lancar ke depannya untuk membangun Ekonomi masyarakat. ekonomi masyarakatnya. Ya, ngono Nggih, kuwi. dan untuk Ya. Bapak Haji Suyitno. Suyitno ingkang kagungan kersa nggih menika. Iya no. Nggih mugi-mugi pinaringan kesehatan kabagas kewarasan pinaringan kawilujengan. Amin, ya rabbal alamin. Saged nanggap malih ya Ya Mas. iya no, kudune ya ngono karo Ibu Siti Suliana. Kalian Ibu Siti Suliana. Heeh, didongakne iki ya Anjing. garwane Pak Suyitno selamat ngono. Oh, nggih. Apa? Ingkang pundi? Lha iki lho. Ibu ya iki to. Lho. Kok wakil men satu no? Golek sinyal iki lho. Oh sebelahnya. Oh, Iya. oh nggih. Sugeng dalu Ibu yang pakai kacamata yang cantik niku lho Mas. Oh iya kuwi lho. Sing gawe klambi anu tentara. Kok tentara ki piye? Baju hitam. Heeh, baju berkerudung. hitam. Ya kuwi. Nggih. Bu Suliana. Ono. Selalu senantiasa mendampingi Bapak Suyitno sih Ya. Ibu. Amin, ya rabbal Mendampingi dalam keadaan susah dan senangnya. Ya, kuwi, Cinta untuk selamanya Cinta ya. kang siji kanggo selawase kuwi. Jenengan ingatan? Iya no. Karo sapa? Karo bojoku dhewe Oh, kok. iya. Lah kok. Heeh. No, Lintang Kairo. Dalam Matur sembah Kang Mas nuwun Gandul. sanget. Iki Nggih, mau matur setunggal sembah kembang ingkang nuwun. sampun diaturaken. Nggih. Engko dibacut neneh. Siap, Iya toh? bye-bye. Bye. Muah. Ngene iki lho, nek karo aku ya ngene iki buke. Pun ngantos apa dereng niki sedaya? Oh, iki sing nggir kono urung mergo ngadeg kabeh sing kene turu kayane. Ora enek kata-kata belas rumahku. Bapak Ibu, pun ngantos napa dereng? Lah ya ngono. Sinten ingkang dipun tenggo? Kurang kompak. Sinten ingkang dipun tenggo? Bareng Campursari Mayangkara, Niken Salidri, CM Music Production. Kaya siniram tirtaning angkasa kang melesi ana jroning dada dadi
Kelingan
Oh nggih, mantun iki gubuk asmara dipun aturaken. Wis tok kanggone karyawan uga warga masyarakat Grimbi mengko pasti dituruti ya nak ya. Iya. Heeh. Pasti nanti ada saatnya buat nyawer dan juga buat tuan rumah datang ke Kudune sini. ya ngono no. Iya. Tapi iki ya ngono no. Kenapa? Bapak Arif iki mau WA aku gitu. Abah Arif nyuwun pupu sing nelongso. Iya. Mengko ya panggah dituruti Iya. ya toh. Heeh, iki desa apa sih? Ini biar Mbak Niken perform dulu ya. Perform. Soalnya wes kewengen ki jamnya durasi. Waduh ya. Soalnya jam 11 kita juga udah selesai campur sarinya. Ya, ya kuwi. Wis pokoke di Tapi itu Cecek sabar kok teman. Kuwi masalah. Kuwi yang ngono. menging. Ngene iki nikane suwo rumasane. Mbok aja kaya ngono kuwi dadi wong. Ya. Sapa lho sing mbok cek omongi? Yo, buper. Karena Anda itu sudah pekok ya. Saya aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah kepanggih niken datang Jombang. Pripun panjenengan sehat napa mboten? Sehat. Seneng napa mboten? Tontonannya gratis apa bayar? Nah, karena menikmati jane. Yo penak lho, rambut aja. Jane yo penak. Pak Yus, Terus iki acarane peresmian gudang baru. Gudang CV Putra Niaga bersinar. Hah? Gudang cengkeh. Cengkeh. Kenceh. Nggih. Kang Cengkeh. kenceh. Tuh. Ceng Keng ceng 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 keng keh ceh keh ceng. ceng. Apa tuh kok cang-ceng-ceng-cengi? Tapi ya wong ngenteni yo iki gudang cengkeh apa ngarepe ra ceng. Cengkehi apa? Dike rokok. Ya kira kok. Oh, bentuknya piye bentuknya? Bentuke ngene, terus mentol ndase. Ndase iki mentol. Oh, Ngono kuwi. ngono. Ya. Sok kadang- Semoga dengan adanya peresmian gudang baru, Ya. semoga semakin lancar, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lestari, Amin. semoga semakin banyak karyawannya, Amin. dan semoga tetap jaya selalu. Amin barakallah. Amin. Semoga semakin maju. Maju ning dineh wong wis Loh, enek semakin lahane. maju ki maksudnya CV-nya ini. Oh CV Putra CV Niaga Putra Niaga bersinar. bersinar ini Semakin maju Oh, ngono. dan akan membuka cabang baru lagi. Ya, Mesti engko nek- gudang anyar nih. Engko nek ana gudang anyar neh Hah? pasti Oh, campur sari campur sari Mayangkara. Mayangkara mana? Oke. Melalui YouTube. Iya. Ayo kita nyanyikan lagu yang Yo. berikutnya. Oke. Ya. Bukan Semoro. Sini Mas gandul-gandul. Iya no. Piye? Sabar hati, sabar hadapi nandure kembang tegal wirang nek kangen ngomong kangen rasa tukaran naik boti maneman boti maneman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran hati bojo satru wae sayangku
Mbok aja suwi-suwi kowe iki lungguh ning kene iki ya ana watese. Ya kan saking menikmati to. Bokongmu kowe mentok ngono. Gede. Kok bilang gede tuh? Ini tuh semok, you know. Wow. Langka loh orang sepertiku ini mempunyai body yang seperti ini. Iya kan termasuk Body manusia yang- purba. Langkai. Weh, cara purba, yo. Iya, bacotne. Ayo, langsung aja. Langsung no. 1-2 bersama CMYC. Campur Sari Bayangkara. Terima kasih buat tuan rumah Bapak Jungkirno. Bapak Suyetno sekeluarga besar semoga sehat selalu panjang umurnya. Terima kasih. Wis tak pupuk wingi katresnanku kanggo awakmu.
diaturaken. Wis loro, Lah ya iki mau sik tas iki lho siji kok Iya, ora iya. mungkin mau double-double. Iki yang ngono no. Apa? Panjenenganipun Bapak Suyitno. tapi Iya. Iki diaturi jumeneng. Oh gitu. Sekarang. Bosek to. Kenapa? Iki lho, Pak. Oh, iki Pak Suyitno. Uduk no. Lah coba. Nah, dulure. Siapa Pak? Request lagu ya khusus buat Pak Haji Suyitno. Iya, Pak. Lagune sing sendu gitu ya. Seneng dusel. Hah? Sendui. Piye wi lagune? Seneng dusel, seneng du. Entar Pripun, Pak? lagune pripun Pak niku? Ya sing sendu, seneng dusel wae itu. Judulnya seneng dusel. Jadi Pak Yit iki seneng dusel karo Bu Siti. Tapi kuwi lagu opo? Iki ngene, diparingi sing lagu duet Pak nggih, duet Pak nggih. Sing penak. Heeh. Fufu se nelong fo. Oh, fufu susah. Ya. Ya, iki diatur uga. Fufu sesing Pak kurang. Lho, piye to? Engko ditambahi neh. Oh iya. Nggih, pangapunten Oke, kalian terima Pak kasih sinten. banyak. Kalian Pak sinten? Pak Usman. Pak Camat. Pak Camat, Masya Allah. Nggih, Pak Camat, matur sembah nuwun, Pak Pak Camat, Camat. terima kasih Pak Camat, ganteng sekali. Pak Camat, semoga rezekinya banyak ya Pak Camat ya. Barokah. Semoga banyak istri, banyak rezeki. Banyak rezeki tok rasa banyak istri. Enggak ya? Wong siji ora kopen kok. Ih, Maksudnya siji Ya malan lembut. kok. Heeh. Iku mau. apa iki satonane Itulah. takdirku sing cakep. Ya. Ini kita panggil ini pacar aku ya. Iki Ojo gara-gara spiral. nyapa? Sopo pacarmu? Iki pacarku loh, wajahnya mirip karo aku kok. Alah, paling yo sing ganteng ae dhewe kok lu masane. Endi, Mas? Iki loh. Aja kok. Piye, Mas? Nyapa? Iki pacarku loh. Apa nih sing pedot? Wajahe kalah. Ganteng akeh kene kok. Ganteng pundi, Bu? Ganteng Mas Walden apa ganteng niki? Ken sik. Nyapa? Dek, Halo, nek Mas. balas dendam ra usah ngidini Oh. sikil nggih. Yuk kayak sepatunya koyo ngono Mas. Sing sitoke urung. Ngapur. Iki pamundutane saking Abah Harip. Iya. Nggih. Abah Arif piyantune Kang pundi? Nyapa to Mas jane men benakne kuwi tak benakne apa piye? Endi lho? Lah, Anu apa to, Mas? Ora tak benar. Aku nek ngerti wong wedok ayu rada piye ngono lho. Anu atur. Rada gumo. Apa nih sing adek? Rada gumo. Aku berdiri Lah ini iya, lho. Lah, kok pasuk kuwi. pripun no ayu? Nyanyi ya. Iya. Nyanyi apa iki? Kukusi telongso. Oh. Loro Mm-mm. Oh. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rono tangisku batike kowe ngono saka uripku Mari pasan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno Iki wis dalamku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. tak kira lagu Jebol, kisahku alah bisa. kabeh cerita bakal tak pendem apik-apik ya Dek Ya, sing wis ya wis ya wes. Heeh. Mari keset dadi ratu. Sakit hatiku. Sakno keneng opo sing
ninggalke aku menteke wong liya ora apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir sekara sasaning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku apa iki satemene takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang rasa kakang masrono nangisku ketike kowe lunga saka uripku pari basan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Ibu melek marang aku. piye Mas Ibu jare kangen. Awakmu suwe ra tau dolan marang omah. Nek takokke karo ibu. sepurane sampean wis duduk tipeku Terus kok dewe piye sing tipe mobil? aku milih sing sugih Mas aku butuh skincare karo butuh mangan sasaning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku apa iki satemene takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang rasa kakang nangisku ketike kowe saka uripku pari basan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu apa iki satemene takdirku
Dalem, Dek. Kula mboten saged neruske kalian jenengan Kang Mas. Sami ki mati mawon Kang Mas. Potensione iki kurang bandar. Kang Mas malah kebanderan. Oh iya, enek aku bahasa aku. Heeh. Mas Alden ganteng sekali. Iya, Dek Niken juga cantik sekali. Makasih. BTW udah punya istri apa belum? Piye ngene iki? Sampean punya istri apa punya suami? Loh, kok punya suami piye? Punya istri toh? Punya istri. Iya. Pengennya punya istri berapa? Satu aja. Satu aja. Satu di Jombang, satu di Kediri, nanti satunya lagi di Surabaya, satunya lagi di Sidoarjo, terus di Sragen ya ono Wes Mas, Solo wes Jogja. cukup. Tibano Valden Wes yo wes ceromohan. Kan siji toh? Iya neng ya. Heeh iya. Gak boleh ta? Ya ora oleh. Oleh ra Loh, apa-apa. Aja lah terus piye nek gak oleh? Ya satu untuk selamanya. Lah yo satu ning Jombang. Ya gak oleh wis jenenge akeh. Lah kan aku ngomongnya mau satu. Jelas nama, jelas nama. Jadi ngene lho Mas. Wes sing Sopo sing salah? Nek sing salah iki sing delok ya to. Lah apa wong bocil kok didelok ngono masane. Mas Walden Iya. kenalan dulu aslinya dari Iya. mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Sampung tepang napa dereng? Meteng. Oh, Der. Hah? Tepang, Mas. Oh, tepang. Ya. Oh iso meteng Piye gitu. to, Dik, bojomu kuwi, Dik? Mas Anjen ki bojoku sing pertama. Oh, bojomu sing kedua Bojoku sapa? sing pertama ya iki, sing kedua ya mbuh ene. Aku sing kepiro iki? Hah? Aku sing kepiro? Sama aja karo aku deh Mas ketake. Nyapa? Ah, dhewe wis gak cocok. Heeh. Oh, ngono ya. Wis. Heeh, mending sampean ku tak gandengne karo Lintang. Ya kuwi lho. Aku tak karo iki. Ya wis. Oh, ngono. Heeh. Bu, kula cocoke kalih Dek Niken apa kalih Dek Lintang? Nah, ayo. Ayo tang kene tang. Sopo cocok karo niken? Iki lho cocokne. Lah aku ki bojone iki lho, lek ngene iki dhewe iki Ya cocok. cocok no. Cocok, ngene kan iki angka 1, iki angka 0 dadi 10. Ah, dhewe angka 11 ya, Mas. Heeh. Pada cilike ngono lho. Wong biasane nek cilik iki mesti dawa, Dek. Iya, Nah. Masa tak Apa nih? Iya, Pak. Lah, gunanmu piye, Mas? dawa no enek. Lah ndindek noe. Lah iki mbek aku padha ndeke. Ngene lho serasi sitoke Loh. gede, sitoke dhuwur. Lah ngene. Lah dhewe kan pas ya ta. Iki jenenge meneruskan Meneruskan keturunan. Keturunan. Heeh. Iki Aku yang memperbaiki keturunan. Anakku sok gak cindil malah. dadi ndukur yo gedhi malah ngisor ngono kiri. iki. Anake dhewe kaya apa, Dek? Kayak nganu jerapah. Gantrung. Yo ana jerapah no. Nek anake dhewe sok yo. Enggak sih ayu to. yo. Nek nek awak dhewe to nek mlaku ning mall ngene iki terus pantes. Ya, Mas pantes, Valden sama siapa? ya. Sama istrinya. Lah nek kowe, Dek, lho, Dek Niken sama siapa? Aku lah gandeng kire. Wah ya untung ora. Astagfirullahaladzim. Ora maksudnya adewe iki ade wong loro gandeng bojo karo adewe iki ndek peliharaan ngono lho. Kok iso sampean ki pede? Sampean ki bojoku lho, aku ki gak tega ngelokne sampean kire. Ora masalah aku yang ngono. Mas yo aku mau kirek-kirekno, Dik. Ora Mas, adewe iki ndek ingon-ingon pamane, Iya, ndek iya. ingon-ingon pamane. Kuwi kan ra duwe kuwi. Kok ngece ya, Loh, Mas ya. ngece ya, Dek? Awake dhewe duwe ya. Duwe. Kalau babi hutan iki. Ah, Ih, babi. babi iki glowing. Yo Nah. glowing. Lah adewe yang duwe. Iya, iki. Celeng mania. Ya diomongi ae. Iki celeng mania. Loh, celeng iki apa? Celengi yo Celeng iki babi apa ora? Heeh, babi. Babi tapi liar. Ah, melok-melok. Melok-melok. Dhewe anu Ora ae. apa-apa, adewe kan melarat. Duwe asu ae, duwe asu engko digodak iku. Heeh. Babine ae digodak. Heeh. Ayo, arep Heeh. jual. Ora apa-apa, Mas. Asu iki nek ana wong ngene iki mesti mlayu. Heeh. Berarti Nek ora jajal tak praktekno ya. Heeh. Piye? Ngene. Heeh. Terus ngene. Oh ngono. Jajal lo sesuk nek ana asu to, sampean ngene terus ngene. Mengko asune mlayu. Melayu. Oh. Nek ora to, berarti melayu wo. Apik kuwi lho timbang asune. Aja ngono, ora oleh ngelokne wong. Ora. Ora oleh adewe iki keluarga yang Keluarga berencana. keluarga bahagia. Kita juga ya. iya dong. Delok to wedokane gepeng lho. Ayo, Ben. Wedokane kuru. Yo, Ben. Kuwi jenenge gak teratur mangane ya to. Delok
ngene iki dia. Bojomu Mas, bojomu lek pulen Mas delok to Mas. Ya Allah Mas, gemoy. Ora apa-apa bojoku gepeng, ora apa-apa. Nek dhuwur iso muser ngono. Delokane, delok Lho, bokonge. apa? Ya tepas. Eh, Duwe bokong. nek wong lemu kuwi ya bar ipik-ipik cegen wis. Bar. Nah iki sing lanang lepra iki. Lepra. Ora trimo Hah? tendangane Mas. Tapi Piye? goyang timbangane goyangane. Iya wis jajal. jajal wae wis. Ayo Mas tendangane Mas. Ayo. Jajalan iki lho. Jajalan. Bojoku koyo ngene Iya. bojoku. Ayo Mas. Ser. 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 Ngerti dhewe iso ngosek. Hei. Wis ndak dah. Jajali aku Mas, jajal aku Mas. Ya. Ya kan ngene ora duwe bokong ya iso joget no. Masa Loh, lu wae iso muser-muser ta bojoku. ora percaya. Kayak Apa? kayak semut. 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 Ayo Mas kendangane Mas. Ya. Jajali meneh ayo dhewe joget bareng. Api-apian ya. Ya. Kok nek nganti api aku bojone ijal. Ya. Eh, Ijol apa mboten, Bu? Oh, ijol Mas. Ijol. Idokno, Dek, idokno. Endi Mas tangane? Ayo. Ayo, api-apian. Nanti api-api piye? Bojomu tak ramut ya. Dilokan iki lho. Iya. Solah bawane. Koyo ngene iki lho. Ya. Bojoku. Oke. Latiane bendino. Iya. ya lah kok koyo ngono to Mas. Sik to, kok suwe-suwe asam urate kumat. Lho, Apa ini? Den sarden. Api endi Pak Bu? Api endi? Piye ndul gendul? Api ini kan Pak api lintang. Berarti kesepakatannya mau ijolan. Ijal bojo. Ijol. Ayo. Ijal bojo. Ya wis ora apa-apa ya Mas, sak dhewe ngene iki lho ora apa-apa. Loh, kowe tiba-tiba nerima tiba wong wedok murahan ya ngono kuwi. Ijal bojo nek gelem. Ngenyek dhewe ngenane 6 Lah kowe kok yo gelem padha wae. Hah, lah gua telek Gak apa-apa. malah entuk berlian ae. Ya gelem to kene. ngono ya. Lah iki gua berlian malah entuk telek. Ora masalah telek tapi kan menghasilkan. Ora ono telek kok menghasilkan. Telek pitik kuwi gawe Aku ki ora sia-sia loh Mas, aku ki tipene setia. Lah kono kuwi kaya piye? wis ra apa-apa aku ninggalne niki ra apa-apa kepenting kene awakmu. Lah wong setia kok. Tapi Berliane lho, dibuat. penak aku. Mau bilang apa kau? Ngono kuwi to lepra. Mau sediluk terus metu, plecur ngono kuwi lho. Apane? Nemplek terus mancur-mancur. Apane? Iki lho maksude iki. Tangane nemplek ning keran, dik puter terus mancur banyune. Wah, untung kowe. Apa? Ning Jombang ngomong kaya ngono kuwi. Gini. Lah napa? Kuwi nemplek terus mancur Lah masane lho. lah apa? Wong kene mancure suwi kok. Ah, dhewe jek cilik lho tang lek di Lah ya ora ngono Apa kuwi ya, toh? ngono kuwi ya. mamane kopri gong tekan kuping ngono lho. Ora piye ngono lho. Tenang wae. Den sarden. Piye ndul gendul? Iki ngono niken karo Lintang isih urung cukup umur, Dik. Ngono. Jadi awake dhewe harus memberikan edukasi Motivasi yang baik dan benar. Ya bukan. Edukasi. Kamu masih kecil semua. Kita Masih. sudah dewasa. Aku Tugas tuh- kita mendewasakan. Loh, tapi aku ndak mau dewasa sebelum waktunya. Ya toh Tang. Iya nah. Ya udah kalau gitu kita karaoke. Ya ayo. Ayo kita mendem los. Mendem. Loh, mbok melu. Wajane cilik ora oleh. Cilik ku gak oleh mendem-mendem. Iki oleh karaoke. aku mbek Lintang ki jek kelas 1 SMA. Oh, betul-betul. Awak dhewe malah isih SMP. Es telu awak dhewe. Dhewe ini pilek kok. Ayo nyanyi. Ya, kita kan seumuran ya Iya, noh. kamu golongannya laki-laki sama laki-laki. Kita perempuan sama Perempuan sama perempuan. Ya. Pinter-pinteran IQ-nya pinter-pinteran. Iya dong. Cepet-cepetan lagu. Cepet. Ngono. Iki sing lagi viral. Apa? Tambal ban. Tapi dirubah sairnya. piye? Ngono. Ayo kena ora? Kena? Bisa aku. Oke. Ayo. Bisa gak Tang? Bisa, Mas? Piye? Kowe Oke. ketake urung sepelan karo aku, Tang. Ya ket mau ki ya nyapa ae lho ngono kuwi. Iki ceritane mau sing bojo sing endi, Mas?
bojo-bojoan. Ora bojone sida bojo-bojoan ya. Monggo awake dhewe ayo njaluk Bu Siti wae. Bojo situk-situk lah sing rusak-rusak ra apa-apa. Menawa karyawane ana sing iya Mas ya. Heeh. Ayo. Ayo. Diganti syaire to. Aku sik ndek Mas jenenge sapa? Pak Suyitno selamat. Pak Suyitno ae lho. Yo. Gak usah tek selamat. Kok ngeleng-ngeleng jenenge wong iki piye to? Ngene. Sida apa ora, Mbak? Sida. Ayo. Dalu niki ana teng Jombang. Teng Jombang daleme Pak Suyitno. Pak Suyitno ganteng sekali. Moga-moga rezeki banyak sekali. Langsung disambung to, Mas. Iya. Iya. Awakmu no sik. Lho awakmu sik no. Angkel-angkelan. Tak parane ning polsek lho. Sabar Pak Kapolsek ning kene, tenang wae. Bentar. Suwi, IQ-ne rendah. Tasyakuran peresmian gudang CP putrane kabar sinar bengi iki muga warga kabeh tansah pinanggiya karahan. Mak jedar, dar. Sup. Siapa jenenge? Mak Cedar. Pak siapa? Pak Suyit. Pak Suyitno. Heeh. Pak Suyitno. Pak Tenan Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Yo, Iya yo ababmu lho. Bu Siti, Bu Siti. Mak jedar, dar. Pak Suyitno jedar. Wabuk karo Pak Suyitno. Lah kador ae. Ya ora ngono Pak Suyitno. Dor. Ih, Pak Suyitno dor. Pak Yit, niki lho Pak Yit tiyange. Kali Bu Siti niki lho niki. Pak Suyitno nanggap Mayangkara dari kota Kediri. Pimpinan Niken Salindri, piantune ayu dan seksi sekali. Ayo Tang. Ayo. Dek mosok klebon to? Klebon to mosok. Ayo Gusti Mas panase pol. Ayo dijunjung ae. Dijel panas mana? Dikon aku kesembah. Kok gladrah? Kleru ya. Kleru. Ayo Dang. Anu Valden sik Valden. Valden ayo. Nike kecokrak yo. Sepurane lho Mas, aku ngono iki pengen bolak-balik ya Mas. Ora apa-apa. Anu. Ora mlebu rumah sakit to lho. Dadi sariawan lho. Mas tak kira Mas. Dadi sariawan lho, Mas. Mas maaf. Ojo ning mburiku. Aku arep nambah. Iki nangis apa guyu ta jane iki? Wis ta nyerah kowe. Mas luwere. Cep. Aduh nangis. Cep jangan main. Nek matamu kan. Dan. Ayo. Tambal bane urung mari lho. Valden. Nyanyi. Loh, iku durung kobong ya berarti. Ora. Ora urung kabang. Bar iki awakmu sik. Oh ngono. Ora. Adina iki Pak Suyitno nanggap campur sari Mayangkara sing dipimpin Mbak Niken dari kota Kediri. Pak Suyitno juga undang lintang bersama campur sari Mayangkara. Pak Suyitno sehat juga dan umur panjang. Terima kasih.
Apa? Carane ngono aku ya iso. Dan semoga Pak Suyitno tambah sehat ngono. Kok dikai panjang umur, sehat selalu, rezekine akeh. Jenenge iki do nyanyi podonga. Iki awakmu yo Kok iki dudu acara ulang tahun, Dek. aku udah lagi kok. Aja. Dek nang gilani mudo. Lah piye? Aku juga mendoakan ngono lho. Ya. Tapi kadang aku mang yo sehat selalu ngono lho, Ya, Mas. heeh. Tapi kira tutuk dadi ning ndonga. Pak Suyitno, biar kuning ganteng, gagah berwibawa, terus rata rezekinya. Pak Suyitno, sawerannya mana? Ket mau di alam kok ra metu tekan kene. Percuma, Pak Suyitno ra nyawer. Esuk rezekine saya lumpuk. Mak jedar, Pak Suyitno mana? Ayo Pak Suyitno. Pak Suyitno tak parani apa rene dhewe. Sabar. Aja marah. Iki panggunge dhuwur. Jangan ya, Dek ya. Iki Pak Suyitno berbahagia, tenang wae we. Pak Suyitno OTW, Pak. Rada rene. Iki ta Pak Suyitno. Ngawur. Iya. Heeh. Iya kuwi. Oh lho. Ayo ke mau marah-marah lho, ke mau. Aku mau guyon loh Mas. Iya ya ora kok. Tenang wae. Mau aku. Emak jedor, emak jedor. Pak Suyitno teko. Ayo iki tiket kudu tanggung jawab. Emak jedor. Pak Suyitno nyawer. Saiki rezekine tambah lumpuk. Oe Pak Suyitno. Pak Suyitno. Oke, tunggu Pak, dulu Pak. niku tasih enten Pak. Kowe iki yo ngono rumah saku koyo copet ae terus sembarang-barang. Oke. Ngapunten Pak. Pak Suyitno. Mboten Pak, mboten. Oh iya. Nanti. Lanjut. Apa Mas? Nanti Gatel toh? berlanjut. Oh, pikirku nek gatel. Suwun Mas. Memang dikai pira? 20 ya. Ijo. Bersyukur. Oke Mas. Kemo entuk piro kan? Hah? Kemo entuk piro? Aku mau entuk 500. Aku mau entuk 300 tak lebokno kono. Kowe entuk piro? Tang. Aku mau yang taruh atas sih. Kowe entuk piro, Mas? Ijo. Ijo. Boleh ijo. Ya bersyukur. Iki lho jodohku. Ijo. Ijo. Iki lho Jombang. Iya, iki Jombang. Apa neh? Ungu. Ungu. Untumu. Unggulan untuk Mas, semua. Ya. Bener toh? Iya. Wong wedok-wedoke do entuk gambare sing lanang. Sampean wong lanang entuk gambare wong wedok Ya joget. bener iki jodohmu, Mas. Heeh. Niki lanang kok ya. Tapi iki lanange mercing iki. Pucet raine. Kok iso pucet Jare sih lho? sapa? Orang oleh ngono pahlawan kita loh Iya nih. loh. Tanda jasa loh. Tanpa adanya uang 20.000 tidak akan mencetak uang 100.000. Merdeka. Lah sampean ki dituturi lho kok malah. Sik. Iki piro, Mas? Anu 20. Nah, iki 20. palike 20. iki 20. 20 ping 4 pinten, Bu? 80. Nah, saiki tak kei duwe 20.000, mengko aku njaluk 50.000 nek kurang tak beli. Iki 20.000. Ya kan? Heeh, iki kan 80.000. Sarden jaluk duit 50.000. Heeh. Gak, sik. Piye? 50.000 kan ngene Mas ceritane 80.000 iki tak dum 20. Lah iki 80 tak kena sampean mengko aku njaluk susukan. Wah, Ya. Berarti ben dhewe kan anu to, disusui. kelompok to, kelompok. Iya toh. ngene Dhewe kowe. iki grup. Ngene Ken ngene. Iki tak wehne awakmu to. Heeh. Minangka awakmu kan pimpinan ning Mayangkara. Heeh, terus aku mau susu iki kere. Terus diwehne awakmu kok. Nyewe pempen kono kok. Ya wis. Oh, guyui. Makasih Pak Nanggap, Bu.
jan nek guyu kok wekelen. Nok niken. Dalem. Dan Lintang Kairo. Iya. Iki kan yang spiral-spiral di YouTube. Viral, aja mau tambahin spiral. Kok viral lo viral ki ya padha ae. Iso sowang itu rasanya. Apa enak. Ngerti gak aku mau cawi orang ke tangan kene. Ke tangan kene. Ya ampun. Dosa. Layak rasa Tidak jamban. boleh. Loh, kan kene kan nyekel ciduk. Lah ciduke mau berge nguyuh sapa to lho. Oh, Ali. Iki Ali apa ulo? Lek Ali kok melet-melet ngono. Iki kita harus menunjukkan olah vokal dari Valden. Cocok. Nadane apa Mas biasanya sampean? Nada apa? Nada musiknya. Nada dering. Nada musik. Nada dering. nada jering. Nada musik. Nada. Oh ngeyel iki apa to? Dance aja. Piye to Mas? Ini lho. Wes Mas bener aja nek iku mbok pek bojo wis kono. Ngamukan kok ora kaya bojoku alus sareh kaya ngene iki. Bojo sing sasepoken biasanya nek ditinggal pegatan iki meneng ae. Iya. Ora iso nek aku ora trima. Ora trimo nek aku ngene iki kan bojo cerewet rapopo. Makane aku guru. Mikir kok. Ayo Mas Walden. Satu persatu. Coba ral lagu. Tengah. Dijajal sik nadane. Gandrung lintang. Nadane apa Mas? Nadane Mas. Nada dering Mas. Ya wis nada D berarti kowe iki kok ra percaya. D mudune sol. Kok dalang lo. Sawi ya. Lah, tak tapok cangkemku dhewe lho ki kok. Sandalku ilang. Iki aku sido nyanyi apa ora Mas? Nanya deh. Oh. Burung. Sik. Nungguin ya. Wah, lagi kok tak tutuk dhewe lho ndasku. Aja nak eman tutuke. Nimas papucatku aja mlayu saka pangarepku dadya tombo tresno mancingan telenge kalbuku. Nah. Ada Mas Walden. Ada adik Lintang, ada adik Niken. Campur seni Bayangkara. Bayangkara Indonesia. Sing berada lagi. Surupi aku dengan kodamu nok wong ayu. Niki Kang Mas. Tak kodami kula weling. Wayangan kang reridu railah saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Tansah kelingan mesemu tanpa saka ing pandulung endah pasuryanmu sliramu cecantuk atiku. Turn music. Saka pangeran
Ngantara. Pripun Kang Mas? Awakmu pindah ning kene. Aku tak pindah mulo ning kene ya. Alih posisi ya Mas. Alih posisi. Ada Mas Mauli. Ini Bang Khairul. Asik. Mayangkara lagi. Wong ayu saben rina kelawan mungi mung awakmu sing ana ing telenging kalbuku. Saestu Kang Mas. Saestu ora ana liya kejaba sliramu wong ayu. Yo. Wow, Iya, cekok. sekep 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 ra ilang saka pikiranku. Wes tak asap sep sep nyatane ora bisa alih. Pindah maneh. Mande